Iya. Supote yang ngono kuwi lek gawan beras. Ya. Dipun sekisaken anggenipun pinarak Mbah Sarim dipun sekisaken. Wah, bulik surat dipun sekisaken anggenipun pinarak. Lelenggahan kanthi raos kicoran sedoyo. Apa do? Tresna yang dilarang. Tresna yang dilarang. Nah ini. Kaya tresnaku ning tresnamu kan lho, Pak. Lah iya kuwi lho. Ayo. Nalikane udan krimis mong keli Udan krimis rimis. sliramu wong manis tenan bisa tak selai nyatane isih tresno jroning ati wanci ratri saya laro ati brengati tansaya langkung mung bisa nyawang fotomu arah